war-war. Tadi aku jokle jokle. Ayo mbak ini. Ayo. Gunung jambu. Neng kene rana linjo. Melinjo. Melinjo. Jeneng kok elek. Linjo ramal HP. Ayo. Eh tenan nih Sleman ke linjo kok. Iya. Neng kene kok melinjo. Melinjo. Linjo ya. Melinjo. Se, melinjo, meliling karo mecocok. Teh, iki di ndak lek udan meneh. Ya, brosek. Wah, udan meneh. Rikoto dian broto se Oh,
PPKM tadi ngadol ngemas-ngemas. Iki nggak tadi lecilek. Sesok tahun sesok, aja nganti tahun sesok. Kepiye? Kepiye? Ya bulan ini ganti le gede. Ibu bagaimana bu? Nggak kemana-mana. Nggak kemana-mana. Dos pun tibu, dos kale. Pripun bu? Bagaimana? Masih? Loh, ibu kira rewang. Lah kok neng kono? Lama langsung layu. Iya. Kulasa konca masih serengan Yudhistira Entertain ingkang sumadhi dados mitra panjenengan. Diraken lumaraping tetembangan. Lah ya, aku iki kepengin lho, mbok duel heboh iki lho. Iki Nupin iki lho. Duel heboh. Lagune sing ngejazz ngene iki. Sing ngejazz. Sing ngehip kan. Ora sing rock. Piye? Rock-rock kan. Eh, kowe karo sing ijo aku tak karo sing ireng tak. Ya, gelem ora? Ya sing ijo sing ireng. Ora apa-apa sing ijo mek kaya tratake. Eh, nek sing ireng seirang kan yang menang-menang. Iya. Nah, yang hijau gitu ya? Dia menghanyutkan. Lembut, makanya aku gemang bengkar kuih. Iya. Kemeruyuk, yang hijau kemeruyuk. Ayo Mbak Ganes. Iya. Gimana ini Mas? Gimana? Iya silahkan, monggo tetembangan. Monggo Mas. Bendang tanpa ujung. Apa lo? Oleh ini? Oleh. Berarti nek ono sing request ngono kuih ya oleh? Oleh. Monggo yang pada request lagu. Sesok ayo. Aku ya gue rong apa lo browsing ngantok ngene iki susah aku lagi ngapal iki lagu. Ah, ora ono sinyal. Sakit. Rasa seru-seru karang ning gunung. Karang ning gunung. Ora ning ngono, mung nang kuwi ono sinyal kok wong jiro lupa nang kabeh lho. Iya, sing siji nang ndi, Mbak? Sing endi? Sing siji. Sik endi? Sing gondrong mau. Endi to? Aku ora ono nang ndi. Ya kae lho. Wis udah turung kuwi, Mbak. Mas udut durung Mas. Udut piye ket mau. Sing arep udut durung. Ket mau ngapa-ngapa kok udut. Lah nang udut to ya. Udut. Mbak Kunta kayak kita wes arep memberikan aba-aba kayak. Siap kok iki dilingkas ra yo. Oke, aduh memang ini. Kita goyang pelan ya. Iya. Oleh saya rada heboh.
Anake sapa? Ngem. Putrane. Malah nangis kok. Koncone kayak TK kena. Mamae. Ana mamane. Ora apa-apa. Tiang pelan. Jegok. Ya Gus. Sapa sing anu? Ayo, aku siap. Tanjak kiri. Ya. Tanjak kiri maju tekan kono kayak mundur ya. Ya. Ayo. Manutan. Wer. Ambiar. Yuk. Mes. Tangannya cium. Ya, Mas, sawer Mas. Ngomongin jengi ya, aku mau ya ora perasaan. Aku ora tegelok kowe waton muni lho. Ya, aku ketekanan ya wong iki. Kowe jaluke salah wong. Nanti toh? Cetok jaluk endi? Iki. Ah, kayak tombel gedes ning nganti metu kae. Sendi sing bel gedes iki. Niku wong jeneng. Ayo Mas, tolong oh, suka bule. Ora wani-wani. Adek-adek bisa nyanyi ini enggak? Pasti bisa. Lagunya bisa enggak? Bisa. Eh? Nek ra ngerti tekon bapakmu apa mbokmu mesti ngerti. Ibumu sik endi le? Mburi. Hah? Ibumu sik endi? Lebet. Ibumu sik endi? Lebet. Oh, bapakmu sik endi? Jero. Hah? Iki. Aku ra wani ngacungi. Wong timbahne sedakep ket mau nyekutul sing ngene iki. Niki wayahipun, Mbah. Niki wayahipun. Nggih. Sik pundi? Ya, nggih. 44-mu. Oh, mulanya kok jadi dindil doang. Sabta Simbah kayak sini kan ya. Mbah, Riki karo mboten enek kene nek tekan mbak ora tak ngomel-ngomel padune rebus. Mbak Yen, kepiye tes iki kepiye? Balene. 76 jarum super monggo. Jan wasis. Ojo mung tak jaluke kaya ciri saya. Ojo marem dono. Ndi? Nang kono nek wani. Nek ra mung dicuri gelas kowe. Ayo terus. Bu, ngapunten 76. Apa mau? 76 jarum super monggo. Apa? Dan namanya. Anu benar, dan. Berapa pak? Neng kene terajak, neng kono rarajak. 76 jarum super monggo. Ego di sini, mbah. Mbah. Mbak ampun ngomong apa, mbak. Udah terus. Yo ben, sing duwe omah kok ngapa lo? Mbah. Ombo arep ora ya terserah. Sing penting 76. Jarum super mangga. Mbah. Mas Tando. Mbah,
76 jarum super monggo. Ini Mbak Aki seseki bukan lintingan yang udah instan. Apa? Nek muni mbah njaluk mbakone ngono malah. RA iki ayo ditalak. Berarti modal menyanan ngono kae. Kalau mbak karo sebagian rasa ngopi. Pripun sekeco mbah? Sekeco mbah? Sekeco. Pargi kandel mbah ngene. Kehenak lek kebul-kebul mbah. Walani kok rencan kula galo waduh nanti kaya linjur rene doan. Oh alah mbok. Rodok pucet-pucet abang sak. Pucet. Pucet. Mas Tando. Iya kira-kira engko parwan ora aku bali-bali iki potong-potong kok bagi aku ro Mbak Janis. Apa nih? Apa nih? Jambu. Oh jambu. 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 Lombok. Kobis. Nek njaluk iki minimal yo ewang-ewang. Iya, ewang-ewangan. Heeh, rasa opo sungi. Bako. Mriki wonten bako mboten, Mbah? Kata. Wonten bako. Kata. Bako nih ngintingan nama-nama, Mbah. Kata bako mriki, Mbah. Kata. Dene tak omongi. Mbah, ngapunten, Mbah. Sik. Iki tekan iki, Dil. Medun. Iya. Sisan, ayo. Tak kejeglong, hati-hati. Iki kecedhot. Dene. Ora tepung. Kecedhot kok tak genteni ya, Mas. Dene iki tekan. Tekan ya. Ngapunten, Mbah. Jarum jenama. Jarum jenama. Mbah mboten sah guyu, Mbah. Aku melu guyu nek jenengan guyu iki. Lho Kang Wardi kok ngene ngopo? Nek aku tak aling-alingan cagak. Iya. Wis nang arepe, wis nang arepe aku gila. Aku ngerti nek dirimu ge cekran cagak. Piye? Masane nek kena angin cepet kawur. Ora. Simbahke mek ora tak kon guyu ya sumeh banget e. Iya. Nek ketewu ngono wae. Halo, Mbah. Mbah. Cilu. Seneng aku, Mbah. Wong karo wong tuwa kok keranjingan. Cilup. Mbah kilo. Mbak Ganes. Halo. Sajake kok seneng. Napa nih? Le kuwi. Aku ndek dolan anaknya re. Mbah, dari enom dhewe. Dari sekian tembang wau mesti Mbah enten sik preso mboten? Enten sik preso mboten? Ora. Boten, yo malah. Masa aku kiket mau le benjili aning kono kita nenden. Nek Simbah nek si lagune niku mboten preso. Nek si, enggak si, aku lali aku wedi nek ngerti ya Simbah guyu. Nek si lagune, ngerti niki lho Mbah. Ku coba, coba melempar manggis. Kita skin manggisku lempar mangga ke. Ku coba. Coba melamar gadis. Mergi pak, putih. Gadis ku lamar. Amar kebuhu. Waktu jantungan. Mbaknya jantungan. Malah sih mbaknya. Mbaknya mbak termireng. Lagunya mau ke apa rame. Sing padha mbak nek amas. Balik nih mbak. Masa kan melebu. Sakit buatan lagunya nih ku mbak. Wah iki. Buatan sakit. Anjur sing iso apa mbak. Sing iso ke ngerungok ke. Mirang ke. Gimana? Aku senengnya karo sing tua. Pak Jono ini lho. Karo sing enak. Aku pengen sing tua kok dikon sing enak. Hei, kayaknya mau nyanain, ini nyanain. Aku wedi. Ini nyanain, yang mana ini duur kok ya, kalau mulai ke penyanyi kan melebu kamar. Delok sing enak kok ngapa? Oh bakal lombok ini lho mbak. Aku lombok. Rupane. Emo, aku ketok enom ning kayane kentir kan. Piye to? Aku sik kene wae. Nek karo mlebu, nek jalan mlebu kene. Nek jalan kowe sing mlebu, mbokan karo nyanyi. Mbak Ganes. Iki durasine kepiye juran iki? Mapan sing ning kene iki. Emo, iki mapan kabeh. Wes ning kono teng pecotot to. Mandang wes oleh sing anyar iki jan. Ayo ngono kuwi. Teko lali. Siti hujan. Ah sini mah. Aku pengen sing hujan tur tuwa kok. Ya ben aku tak nang kene sih. Dijal tilik ono, apa orang kok nek apa aku celokke tak lunga. Mbak Ganes. Napa to kok milih sing sepuh e? Hmm, alesane napa? Apa madu merem kabeh napa bar supet kok kuwi? Mas, piye kahanane? Jero piye? Kamu di studio satu, aku di dua. Nanti tak telepon. Teleponnya di nganu diaktifin kamu masuk. Ya. Awas ono wong go bayi. Anakku. Mlebu tak telepon. Buruk kabeh. Halo sayang. Iya sayang. Piye wis oleh urung? Wis. Alah bapak iki ndumuk-ndumuk.
Bapak Irung Atus. Tante lo, yang mana? Jenung aku nyanyi yuk, yuk mengakon wae kan mau. Pak Jono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lek mlebu iki kurungane kurang maju kok. Mboten usah pergi, Mbak. Mboten usah pergi lingere. Kandhane ngeyel. Hah? Capek ngono cingkleng? Tak omong. Iya. Kandhane ngeyel. Wong enom lek ming turu-turu yo ra sudi. Iki yo sing iki. Iki. Nek ming turu-turu yo Bapak dhewe mek kon ngangsur tok. Mosok sesasi ning kon nggone wong turu. Iya, Mak. Aja ngangsi. Pripun, Pak? Angge nyanyi ayo. Ayo. Ora. Ah iki wis udan. Aja udan yo, Pak. Mendung. Iya. Joget. Ayo milih sing enom nek aku. Ayo. Ayo. Aja ndumuk-ndumuk. Ono anake sing mbek didumuki. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menggeri ngangkatke. Ini kono lan dia apa? Yang sini ngersake tembang apa? Tali kota ngapa meneh? Capek gunung apa meneh? Hah? Oke, jeng mireng. Jeng mireng apa meneh? Dangdut? Oke. Baaaah. Ini orang lain dono, ini udah nih mbak. Ini udah mulai. Wes kena. Kene. Mbak, mereka mbak. Rado nih kono wae. Penanget mbak. Mbak kong. Iki mau tembangnya wes ramang urung? Urung. Oh urung mas. Urung. Tiga mesek. Dewe. Tiga mesek. Sabtu di tempat di dalam. Tali kota. Tali, oh hui. Piye mas? Apa mendong nih? Tanpa udan, apa mana ibu? Mendong tanpa udan, tali kota. Oh hui. Ya apa mana iki mau? Oke banget, capeng gunung jengleng. Kijeng nengah, kijeng miring, kijeng ngarep, kijeng buri. Neng rati gembal dewi. Gubuk asmoro. Gubuk asmoro. Gubuk asmoro. Oke gubuk asmoro, bisa dipinangkani nanti apa sekarang berek? Aku karo Mbak Ganes kaya ora kerja. Piye? Aku jingkelan ket mau kon jadil iki acara manten apa jadilan to, Mas? Urung manten kok iki. Pengumuman. Ini simbah badhe medhar sabda. Monggo wedhalipun pun sumaanggang, sumanggaken, Mbak. Silent. Mboten. Iki mau bar ngersake tembang napa, Mbak? Sriwening. Kok Sriwening? Oh Sriwening. Tenane. Tenan. Orang apa sih? Jelengan saged mboten? Agene tak nyanyekke cecak rawa malah semaput. Saged mboten? Agene kok jaluk. Oh senang. Oke, tenan. Sik pundi? Sik niki niku napa niki? Kaniku. Ora. Saya mau ini aku pales. Niku. Mas, saya mau ini aku pales. Niku. Aku niku. Aku ape loh. Saya niki, niku, napa niki, niku. Orang jelek. Tenan deh. Niki, niku, napa niki. Saya niku. Oke, Sriuning mesti katu bro. Weh, sarut. Saru lo sih bagi aku. Cilut. Sriuning, Mbak. Loh,
iki simbah ki tak rewangi udan-udan tekan kene lho, Mbah. Pripun? Arep nesu. Sajake kok kaya nganten anyar to, Mbak, jenengan karo Mbah Kakung iki. Aku ra penake dipresani ngono ki. Iya, oleh memandangi iki kok sajake kaya ana feel. Pripun Mbah gelungan kula apik? Niki ya bar panen. Aku sik aku arep gandrung Mbah lanang ya. Oke. Triuning ki, Mbah. Oke. Monggo, Mbak. Aduh. Iki arep tak nggo ngrapi sing jero marah. Urung adus. Sinat semono kuwi. Oh iya, monggo. Sinebut pahlawan. Pripun, Bu? Kan mlebet mriku. Kangeten. Om Riki, oke. Neng kono ra ono suarane, Bu. Sinden kok kupinge sengkleh. Bener ora Mas aku lanji kok. Srihuning Mas. Matane sawangsal, Mas. Ah, jangan pergi, Mbak. Di sini saja. Niki wis tak cepaki banyu nek arep nggo siram. Sik ditunggu pedhok dhewe ngorak bening. Putra Kanjeng Sura. Bisa mulih, Bu. Lah ngapa? Ayo deres tracah ngene iki. Ya terserah, aku wis ana sing tuwa iso melindungi aku. Ya salamen golek sing enom sakane tinggal turu. Iya. Angsurane kan, Mbah? Wonten adzan asar? Sampe kok mboten apa-apa? Hah? Anginap. Nginap. Bebelo wirat malaya. Tan wurung sri uning gugur. Pinter ya nak bisa ya. Sukses panjang umur. Dadi kusumaning bangsa.